Kang liwat yo pelambiangan saut nduk niki terima kasih matur nuwun nduk niki jeneng lenggah sing urus kedap Mbak Elisa tak aturi jumeneng niki wonten sing ngersake podang kuning Pak Jun ngersake podang kuning kagem Pak Kapolsek Tuwin Pandang Tramil nggih nggih ayo diaturke podang kuning iki Mbak Elisa den dikancani Mbak Eka prihatin ningsih Monggo iya iya Mbak Eka ayo kene mentara-mentara monggo